Pino pringkula saring Bathara nggih anak Prabu nggih ingkang paman mung tansah mawantu-wantu dawuhipun paduka menapa badhe mbedhah Praja Ambaya Putri kok ketinggal panjenengan menika nandhang Badra Irawan nggih Badha rembulan Irawan mendung kados mendung aling-alingi padani rembulan jagat diwasi saning abaduri jagat ramudita paman pati paman gelora sing manang kula nampi pawartane bokakku kinang sinambi wulan ora wadul pilih bapa Premban dunu menika sawetara cecaketan kalian Yai Bratasena sampun satawis trimadu candra trilangan tiga madu tengah candra sasi Yai Bratasena mapan wonten ing pertapan Sukalima pramila saking pemanggih kula saged kewala glaring tata lair Bapa Pendhita menika gesang wonten ing kukubaning Praja Ngastina nanging glaring tata batin menika badhe damel mulyanipun peranganing kula Pandhawa pramila menika kedadosaken sumawaning manah
Ojo. Lore-lore bergodhong monyor-monyor manung gantil boten iso kula ngertos nggih. Sungkamanipun Angger Prabu Duryudana karana kula menika secaketan kan ingkang rayipun Bratasena. Kraos panjenengan syukur menawi panjenengan kraosaken sungkawaning manakula. Sameneika kantun blakotang baris kuris Blaka Suta panjenengan badhe awarat Pandhawa napa awarat Kurawa. Ayo tanggung jawab. Kakang Durna panjenengan menika pandhita panikupapan Diwadata Putih. Kudu sing ngresik lahir batin. Sampun ngantos panjenengan glaring tata lair ketingali badhe damel jayaning para Kurawa ning batine mengarep gawe mukti lan kamulyane wong Pendha niku jenengane panjenengan antarane Lati lan Pakarti mboten saged nyawiji. Nyelongso nggih, nyelongso menawi kula dipun dangu iki kados ngaten. Durna menika sampun prastya janji. Awit gesang kula menika saking peparingipun panjenengan. Kula menika sampun ngrumaosi sandang pangan peparing Angger Prabu Duryudana. Sandang pangan peparing kula. Panjenengan kula sugih kaya aji, panjenengan lumat kaya jimat, panjenengan wajeni kula sowani langsung dikawruh. Ning mrepi walasipun panjenengan ampun damel sakiting raos sing marang kula. Weda menapa kula gadah pendhita kangge sesepuh wonten asika. Telero kaseliru. Panjenengan Rasumelang ampun ngantos kagungan rasa nggurunggi napa malih kagungan penyokro bawa gelaring tata lair Durna ngiluni wong Kurawa batine meluni wong Pandha babar pisan boten mulai boten nggih menapa Yai Bratasena mapan wonten Sukalima. Nggih Kakang, kabar ingkang kula tampi Bratasena menika badhe nyecep ngelmu. Pancen leres. Werkudara Bratasena menika badhe nyecep ngelmu utawi gayuh kampruk sangkan paraning dumadi. Niki. Murid gesangipun Bratasena menika manjing wonten ing kasampurnan. Layan panjenengan menika maringi ngelmu sangkan parang menika sami kemawon. Badhe damel sektine Bratasena. Boten. Malah niki kinaru kangge sarana jlontrot pikat. Mas, api-api badhe maringi ngelmu ning sejatine Werkudara badhe kula perjaya mati. Sindro
samya medali lera tatit teng koto tanyiwan kumangunduniti benjangan sangat ciwicin latinya ngendalius tresno suropiro dipun paringi ilmu sangkan paran nanging badhe dipun perjaya pati leres mboten diparingi ilmu ning malah arep dipateni lah carane dos pundi carane Pandhita Durna sing ngertos awit sing jenenge Pandhita Durna niku wasis ujar becik kula manis. Terus pundi carane saged golek iwak sing kena iwake ning bening banyune. Sing bisa kelakon urusane ning ora rubes. Kula master niki sing arep tanggung jawab. Napa mani kula gelem bawa capi gunung. Mesti pada seneng. Najan kula niki mung api-api badhe maring ilmu panjenengan kok ketinggal bunga. Caranipun kados pundi? Caranipun Werkudara menika badhe kula pundhuti kudangan ingkang abot utawi ingkang aprat. Saged kasembatan kula wejeng kaliyan ilmu saged parang ning syaratipun Bratasena menika setunggal kedah ngupati kayugung susuing angin. Niki ngupati kayugung susuing angin. Kaping kalih Bratasena badhe kula pundhuti kudangan Tirta Prawita Sari utawi Tirta Maning Suci. Mapanipun kayugung susuing angin menika mangke badhe kula dawuhaken Werkudara munggah gunung reksa muka wana gawat liwat-liwat wingit kepati-pati satamara satomati jalma mara jalma keprayu. Ing mangke Werkudara saged dipun telu dening para jin setan prikayangan ilu-ilu banas mati menawi tetep boten pejah. Akhiripun dipun loropaken wonten ing alas ingkang nggih Kakang menawi Bratasena menika tetep boten saged dipun perjaya pati lajeng dos pundi. Mari kedang pati Tirta Prawita Sari kene nyemplung wonten samudra Winangkalbu. Samudra Winangkalbu lumrahe menungsa cemplung segara mesti mendodong. Modal
pun lega penggalipun Kirana Prabu nggih sawetawis radi lega nanging dereng nyumurupi budalipun Kyai Bratasena manggilipun Hangupati kalian tudanganipun Bomo Remban Durna menika dening damel padang pemerawangan Bomo Remban Bupati lo pengen nyumurupi piyambak pinten-pinten dos pundi Kantongan mau kula nonton mari pangandika Bomo Remban Bomo Prakanto Prabu Duryudana sajake durung percaya kawan pun Bomo saiki kadangmu si Bratasena ingkang mapan ana Sukalima timbal ana sowan munggah Pendhok Agung kadang kula Yayi Bratasena paring minggah wonten ing Pendhok Agung mungkin ayo Yayi pripun kakang soga bilang rasa Yayi Bratasena timbal ana munggah Pendhok Agung oh inggih nggih saken dawuh paring ing rai kula pamit mangkal wasila Ora liwat pangesuripun paman witan